ahsinin niyat, tegese bagusno sira an niyata ing niyat fi kulli ma taati taat tawa nazara ing dalem setiap barang sing mungkin teko wa nazara sing longko teko liyah sulalakal aju supaya kasil laka kedue sira apa al aju ganjaran wa najatulan selamat min azabillahi ta'ala. Jadi digambar no, orang hidup ini kan seperti orang mengarungi samudra. Wah itu kendaraannya itu harus betul-betul baru, bagus, karena lautan ini dalam sekali. Kita nek sampai bocor, nah, mulai niat juga sudah dipasang dengan baik. Wa kataba Imam Umar lan nyurati nulis surat soal Imam Umar. Imam Umar artinya saya kabat Umar dari kepala negara, julukane Amirul Mukminin. Tapi imam nggone istilah kitab-kitab kuning ku ya kepala negara. Negara Umar Al-Faruq, kese Umar bin Khattab nulis ila Abi Musa Al-As'ari, pegawene Abi Musa Al-As'ari radhiyallahu anhuma. Di antara surate iku ngendikake man khalas niyatuhu, sapaning wong sing murni apa niyatuhu niate man, kafahullahu mongko nyukupi ing man sapa Allah Gusti Allah antarane man wa bainan nasi lan ngora Gusti Allah. Umar bin Khattab iki putune sahabat Umar, kata Basalim bin Abdullah bin Umar bin Khattab sing disurati ya putune juga ila Umar bin Abdul Aziz, tapi Umar bin Abdul Aziz nalika itu juga jadi imam khalifah radhiyallahu anhum. Muga-muga diridani kabeh iku mau mulai Salim Abdullah Umar. Iklam ya Umar, iki surate Salim bin Abdullah bin Umar, ngerti sira niate kawula mau. Mulane penting niat. Tadi itu dimaknani jadidi safinah, kon terus noto memperbaharui niat itu. Fama niatuhu, sapane wong sing murni apa niatuhu niate man, tama ya, tama itu gak semua tak itu, tama mongko sempurna apa aunullahi pitulungane Gusti Allah Ta'ala. Waman nakasat, sapane wong sing kurang apa niatu, kartini kurang ikhlas apa niatu niate man, ya nakasat anhu mongko berkurang andu saking eman apa aunullahi pitulungane Allah bika dzalika kelawan seukur mengkono-mengkono kurangi mau. Nek sampai total ikhlas lillah ya pertolongane Gusti Allah total. Nek kurang ya kurang. Nek ora sama sekali ikhlas ning nggone Gusti Allah serahno. Ya wingi tak andakno. Dadi nek umpamane kamu berjuang apa mendidik apa-apalah, iku nek kowe orang ikhlas lillahi ta'ala yo dinjalno jajal kono iso dilakoni pora. Tapi nek ikhlas lillahi ta'ala ditulungi karo Gusti Allah Ta'ala. Teruse dawuh mau dawuh Kanjeng Rasul ya abadarin nol. Wa khudz
lan ngalapo sira Abu Dzarin azada ing sangu kamilan hale sempurna fa innas safarat baidun sak temene perjalanan iki jauh mergo perjalanan sing dimaksud fil akhirat ing dalam akhirat nek ning gune Jakarta ning Mekah ngono ae wis cedhak iki ning akhirat jare mulane sangumu disempurnake mergo perjalanan iki baidun adoh ae fi ghayati taab tegese ing dalem katok-katoke kesel iki engko ora ana warung sisan piye carane nek gak sangu sing akeh engko payah perjalanan jauh ora sangu iku gak masuk akal. Wong kowe lunga ning juwana ae sangmu semono akeh. Kok lunga ning akhirat aduwe kaya ngono kok ora sangu ya kebangeten. Wa khaffifil himla. Lan ngentengno sira al himla ing gawan. Gawanmu jake akeh. Perjalanan jauh gawanan semono ngabut-ngabuti gak tekan-tekan kok. Lho ya ana sing ceblok barang. Gawan. Iku apa ae, mbok paten klenteng iku apa ae, ya Allah. Wong lunga adon pak sepeda kok gawananmu kok ngurenteng ning gone setan ngono, ning goncekan ana. Isih mbok pangku iku apa ae? Jange-ange longi-longi ben iso cepet. Al-khimlu bikasil ha ae mahmul. Khafif mahmulaka. Gawanan ira minat dunya saking dunya. Kene napa? Fa innal aqobata. Mengko setuhune hambatan rintangan iku kaudun. Kaudun iku wangel banget. Dalane welik banget iku tekan kono iku. Ring meh parep njuwana iku mualek ra karuan. Kowe gawanane mung kocar-kacir kabeh, tenan. Jualan ini gerunjal-gerunjal ya wais pokoknya angel pokoknya. Ka'ud bi fathil kaf wa dhammil hamzah. Ka'ud ae inna tulu al aqobatil jabal sa'ab setuhune munggah hambatane gunung iku sa'abun angel barat munggah gunung ngrekel ning kono gawanane kok semunake wis meroi ceblok ngono. Fa inna umural akhirati setuhune perkara-perkara akhirat iku sabihatun bil bahril amik dipadakno kelawan segara sing jeru wa bis safaril baid lan kelawan perjalanan sing adoh wa bil aqdati su'abati wa lan kelawan rintangan yang sulit likasrotil ahwali mergo akeh pancaroba. Dadi mau mlane kon kapale sing apik, sing anyar, numpak sepeda sepedane sing apik, delok bane sak pitulute, aja ngantek engko mbledhos ning dalan. Sangune dicukupi, perjalanan jauh, hambatan banyak. Wahlus lan murnekno sira al amala ing amal. Fa innan naqida setuhune pengkritik, sing ngritik iku sing nakit iku pengkritik atau kritikus. Kritikus itu yang neliti. Iki salah neng di bener ya opie kritik. Nah kritik sastra ya, kue karya sastramu diteliti banget, didelok. Iki sing salah kaidah ndi, sing salah bahasa ndi teliti. Fa innan nakit mongko setuhune kritikus ae al-mu'tabir al-mumayyiz
sing mempelajari sing apa jenenge mempelajari karyamu itu mempelajari al-mumayyiz sing iso bedakno bainal husni wal qabih antarané sing apik lan sing elek maksude wa huwa utai an-nakid iku Allah taala iku maha pirsa dene ana sing kurang sithik pirsa Gusti mung nakite Gusti Allah taala mutaliun terus ngawasi muraqibun tur ya ngawasi li jamiil ahwali maring sekabehane pira-pira keadaan. Kritikus dan kritikus perilaku sing dadi kritikus Gusti Allah. Lah ngawasi terus ya wetok kabeh. Salah kita itu di mana? Itu ketok kabeh. Mulane bekerja sing tenanan, sing ikhlas, sing muni. Jadi bekerja ikhlas itu bekerja sing tenanan. Ora krana iki krana iku, iki diawasi oleh Gusti Allah. Qala Abu Sulaiman Ad-Darani, ngendika sapa Abu Sulaiman Ad-Darani, tuba bejo kemayangan tenan liman tumrape wong tobat kang bagus lahu kedue man apa khutwatun wahida. Apa jangkah siji tok iku lho langkah satu fi umri ing dalam umure man la yuridu biha illallah kang ora ngarepake sapa man biha kelawan khutwah wahida illallah taala kejaba Gusti Allah taala bejo kemayangan saya ini Abu Sulaiman Ad-Darani bejo tenan wong sing duwe langkah satu saja seumur hidupnya tapi langkah itu sama sekali untuk Allah. Dia tidak ingin dengan langkah itu kecuali ridhone Gusti Allah taala. Bejo tenan wong sing ngono iki. Makeh sing seumur hidup orang itu langkah-langkahnya itu enggak ono sing krana Allah iku akeh. Nah, ono juga orang sing arang-arang krana Allah arang-arang. Nah, iki didhawuhno sak langkah ae lho, sak langkah tok iku ae dalam seumur-umur krana Allah taala tok ora karena si kepentingan lain. Iku sudah bahagia sekali tuba liman tobat lahu khutwatun wahidah fi umrihi. Wa ma'khadhuhu utai ma'khad mengambil dari mana kok Abu Sulaiman Darani mengatakan demikian. Pengambilane Abu Sulaiman iku kauluhu dawuhe Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam li Mu'adzin marang sahabat Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhu akhlisil amal yadzika minhul qalil. Iki sing tinggu pedoman Abu Sulaiman ngendika koyok mau akhlis murnikno sira al amala ing amal yadzika mongko bales sapa Allah ing sira mindu saking amalmu mau al qalilu kang sithik. Sithik lah tapi nek kowe murni karena Allah ngamali ikhlas itu diganjar dening Gusti Allah gede. Wa qala sya'iru ang dika sapa penyair fardun 'alan nasi ayyatubu lakinna talkadzunubi aujabu. Perdu kudu perdu kuwi harus ala nasi atas menuso op ayatubu tawi ento tobat. Menuso iki wajib tobat. Lakin talkadzunu lakin natalkadzunu biangin tetapi ini tinggal dosa-dosa iku aujabu luweh wajib. Tobat iku wajib tapi ninggalno dosa iku luweh wajib. Tobat iku
menyesali njaluk ngapura saka dosa itu wajib. Sing luwih wajib meneh ninggalna dosa sama sekali. Dhewe ora usah tobat-tobatan nek kowe ora dosa ora tobat. Tapi wong jenenge manusa mesti ana dosane, dadi tobat saka dosa iku ya wajib, tapi lebih wajib lagi tinggal dosa sama sekali. Wasabru finna ibati sa'bun lakin fautus tawabi as'ab. Nyabari sabar ing dalem cobaan-cobaan itu sa'bun nangel. Lakinna fautus tawab angin tetapi ini kepotan ganjaran iku as'ab luweh abot meneh. Amehan kok abote ngene aku. Ebe sembayang kok abote ngene. Sabar ya, yo wah. Abot nyabari kongkon sembayang subuh angel ora karuan. Lah abot endi embean gak entuk ganjarane salat subuh. Isih abot, isih angel kelangan ganjaran timbangane nyabari cobaan-cobaan. Wadahlu, kowe nek dicoba Gusti Allah, kowe kok sabar, kowe entuk ganjaran. Wadahlu fi sarfihi ajib, lakin ghaflatun nasi ajab. Utawi zaman mongso, fi sarfiing dalem tasarupe mongso iku ajibun aneh. Lakin ghaflatan nas angin tetapine lalainya manusa iku ajabu luwe aneh meneh. Kowe nek ndelok perjalanan dahar iki iku aneh. Iku mbiyen dadi wong gedhe saiki dadi wong ora kanggo blas, iku mbiyen wong tahanan saiki kok dadi berkuasa, mbiyen iku preman saiki dadi ustad, iku mbiyen ustad kok saiki masuk penjara. itu nyawang iku aneh lho. Tapi sing aneh meneh nek ana manusa kok lalai, tidak ngawasi itu, tidak mempelajari semua itu. Wa kullu ma qad yaji qaribun lakinnal mauta min dzaka aqrab. Utahe sekabehane barang qad yaji sing terkadang datang iku qaribun parek. Lakinnal maut angin tetapine yang datang itu pati min dzalika iku aqrab luweh parek. Kematian itu lebih dekat. Semua yang datang itu selalu dekat. Untuk bati, untuk tamu, untuk segala macam. Tapi yang paling dekat adalah kematian. Kenapa? Karena umumnya manusia itu orang menunggu-nunggu kematian, enggak menunggu. Gak ada wong sing nunggu-nunggu mati, gak ada. Jadi tekannya jod mendadak kabeh. Jadi orang mati ke mendadak kabeh. Mereka gak siap. Kauluhu wadahru tawi pengendikani syair wadahru fi sarfi ajib ay inna zaman astuni zaman fi taghayyurihi ing dalam perubahane zaman bil umuril hadithati kelawan perkara-perkara sing anyar iku ajibun ajib menggawokkan. Wa an anasin lan diriwayatake sang sahabat Anas kharajamiya sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam yauman ing dalam swijining dina wahwa akhiran wahwa khaliutai Kanjeng Nabi iku akhidun biadi Abi Dzarin kelawan nyekeli astane Abu Dzarin. Kanjeng Nabi tau miyos iku
astane karo nyekeli astane Abu Dzalin. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya Abu Dzalin, ya Abu Dzalin. Anas iki tau melok Kanjeng Nabi suwe dadi khodame. Desa cerita. Ya Abu Dzalin, ya Abu Dzalin. A'alinta ana to ngerti sira anna baina aidina setuhune ana ing ngarep kita iki akobatan ana hambatan rintangan kaudan sing wangel banget layas aduha layas aduha kang ora iso munggah ngunggahi akobah iki kene kudu ngrekel wangele ra karuan ngunggahi akobah itu aneh. Lah nek iku mok watu mok sak gegem ngono ya gampang. Iku wedine ra karuan, ngrekel munggah sik. Angel munggah ngunggahi iku. Ilal mukhifuna, kejaba wong sing ngentengake. Iku ana kata-kata ning ngarep apa mau khafif khafifil khimlam ngenteng no iki mukhifun iku wong-wong sing ngentengake beban munggah iku abot iku Abu Dzalin kejaba kanggo wong sing ngentengake nek dene ora nggawa apa-apa tricik-tricik ngono ae lha iki gawanane semono akeh jare tangan tengen, tangan kiwa wis nggawa tas karo pisan isih nyokot tas sitok engkas kaya jemaah haji mulai ini kiwa tengen ana gawanane isih nyokot tikete didesokne didesok ning kupluk gawane kakean dadi wangel banget nek sing ngentengake kok gak ilal mukhifun. Kala rajulun nalika iku matur sapa rajulun wong lanang ana sing matur ya Rasulullah tu Kanjeng Rasul aminal mukhifina ana kula niki termasuk sing mukhifin aminal mukhifin ana ta iku termasuk mukhifin ana utahe kula aminal muskilin utawa sing ngebot-ngeboti perjalanan kula niki termasuk sing ngentengake napa sing ngebot-ngeboti perjalanan. Nek termasuk sing ngentengake engko munggahe gampang ngono karepe. Nek kowe termasuk muskilin niku nggih awrat mangke niku. Kala ndangu sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. A indaka ta'amu yaumin? Ana ta kowe duwe panganan sedina? Wah iki berarti kala matur sapa rajul naam gumangan sedina iku kowe duwe nggih faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ta'amu ghadin anggo mangan sesuk piye kowe duwe kala naam nggih faqala mongko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ta'amu ba'da ghadin nek gumangan seesuk eneh besok lusa makanan hari ini punya kamu? Punya kan? Untuk besok? Punya. Untuk lusa? Punya? Kolak lak boten nanggi lusa pun boten nonton ngarek rong cingkir tau saya beras kan tuh rong cingkir paling gih sekali seesuk niku nek seesuk eneh malu kan pun boten gak ada. Pakola maka dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laukana indaka ta'amu salasati ayyamin kunta minal muskilin. Masya Allah. Nek ana indaka ana sandingmu apa ta'amu salasati ayyamin makanan tiga hari kunta ana sira iku minal muskilin termasuk wong sing ngebot-ngeboti perjalanan. Lah kowe iku ngantek pirang sasi. La ilaha illallah
Gerip pokoknya. Gerip ya Allah. Saiki apa ana wong sing wani mbuahi gawan niku untuk perjalanan supaya ringan. Karena belum ngalami dhewe, kok ngalami tekan konone iku lho lagek kabotan. Padha karo jemaah haji kan gak mikir. Sing abote nalika anu gak dipikir, pokoknya tukoni kabeh, kabeh digawani kabeh. Nah, bareng arep munggah pesawat rutune ra kono, gak sedeng kabeh. Gawane kakean. Nah, engko ning kono iku, nek kowe ning nggone saiki iki kok ngantek duwe panganan sampai 3 dino. Iku berarti pancen griyu tenan, gawananmu kakean iku. Kurangi, main minimal 2 dino ae kowe iso mangan iku. Kanjeng Nabi biyen iku mulane aku kan tau kandha Kanjeng Nabi itu hidupnya tek plung. Jadi untuk hari ini ya kayak burung itu. Hari ini ya cari hari ini. Enggak ada ya sudah, poso. Paling orang-orang sezamannya itu ya seperti ini. Paling ya 2 hari ada makanan di rumah itu 2 hari. Mulane ana cerita Kanjeng Nabi untuk tamu gak iso nyuguh terus ditawakno serabat sing gelem nyuguh sapa iki. Ana sing gelem ternyata ning omah ditakokno bojone, "Iki kanggo bocah-bocah tok e. Makanan mok karek kanggo bocah-bocah. Kok kowe nggo tamu iki piye karepmu?" "Niku nggo bocah-bocah apa?" "Wis ah, bocah-bocah diwuri-wuri ben turu." Lah, tamune yo kesungkan ngono. Nek mangan dhewean. Nah mesti kowe lak melok mangan, ya gak sedeng nek kowe barang. Iki tanggone ya wis mau iku sak porsi tok iku piye. Wis ah gampang kok. Engko nek wayahe anu kok pateni lampune. Ngantek ngono iku. Dadi mbek tamu iku nek mangan, monggo-monggo. Enak nggih. Iki dene mangan apa? Dene melok mangan gak sedeng. Dadi mepet-mepet ngono lho. Saiki umpak-umpakan mangan itu kadang-kadang dibuak turane. Gak apa gak entek kabeh. Ya Allah, umbruk-umbruk. Beras niku ne wawon niku glangse-glangsenan niku. Dadi ora mok hari-hari anu minggon-minggon, bulanan ya ora apa-apa. Ya Allah. Ana sing wani urip ngedel ngene iki. Ra ono. Nek ana ora oyok-oyokan dadi PNS. Anane oyok-oyokan dadi PNS kan kepengin ngono kuwi ta anteng sesuk wis ana sing dipangan, sesuke neh ana sing dipangan. Nek wani kuwi jajal urip rasah ngono. Sok kalambek manuk. Manuk itu golek ya hari itu butuh mangan leper kayak golek ngono mulai besok leper neh orang manuk kok duwe gudang itu orang terus susahnya nih nanti nih gudang nanti gudang barang ini masya Allah. Wal makola tusania, tapi makola sing nomor loro kok wal makola sania, makola kedua dari sing rubai. Ambak dil hukamai saking sementara ahli-ahli hikmah, rahimahullah taala, arbaatun utai papat minal khisali saking biro-biro perkara hasanatun iku bagus. Wa huwa maya ta'alaku bil madhu sing jenenge bagus ku piye maya ta'alaku barang sing berhubungan bi kelawan ma apa al madhu fil ajil pengalem ing dalem saiki wasawa bulan ganjaran fil ajil ing dalem engko niku sing jenenge hasanah yang mbok lakoni kuwi entuk lem sekarang nanti dapat pahala. Papat apik
Walakin arbaatun minha ahsan. Angin tetapi ini papat minha saking arbaah mau ahsanu luwih bagus meneh. Ada empat perkara yang bagus, tadi ada empat yang lebih bagus dari empat tadi itu. Al-haya nomor sisi isin bahwa utai isin iku inkibadun nafsi mengkerting jiwa min syai'in saking swijining perkara hadaron krana kuwatir anil laumi saking pemaidu fiing dalam syek isin iku ngono nek konangan terus gak enak kabeh nek kuwatir diketahui orang. Al-khaya utai isin minar rijali sanging wong-wong lanang iku khasanun bagus. Wong lanang kok isin iku apik. Walakinnahu angin tetapine isin minal marati sanging wong wedok iku ahsanu luweh bagus. Wong lanang isin itu bagus, tapi lebih bagus lagi kalau perempuan isin. Nah itu. Jadi isin itu. Kok ana wong lanang isin tapi wong wedok ra isin, iku ya wis walik iku. Nah. Saiki iki rada arang-arang wong isin iki, lanang maupun perempuan sak isin kabeh. Ora ana sing inkibadun nafsi min sayin hadaran anil laum kan gak ono sing kuwatir dipaidu bareng wis ra ono ngedeng kabeh wong wedok yo ngedeng ngedengno pupune ngedeng sing lanang yo korupsi ngedeng wal adlu utawi adil ay at-tawassut tegese tengah-tengah bainal ifrat wat tafrid antarane ifrat berlebihan wat tafrid lan pepeko. Ifrat itu berlebih-lebihan, tafrid itu kurang sampai kurang, tengah-tengah dalam segala hal. Mangan kakean iku ifrat, gak mangan sama sekali iku tafrid. Ngono ya. Itu. Lah iki tawasut jejeg tengah itu. Wal adru min kulli akadin saking saben-saben wong iku khasanun bagus. Walakin nahu angin tetapi ini adil minal umaroi saking pejabat-pejabat penguasa-penguasa ayat dawil wilayati tegese kang duweni kekuasaan iku ahsanu luwe bagus. No. Mergo bahaya nek penguasa ora adil, bahaya. Wong penguasa iku nguasani wong akeh terus ora adil. Yutbar kabeh bar. Mulane senajan adil itu apik kanggo setiap orang, tapi untuk yang sedang dicoba jadi penguasa, jadi pejabat itu lebih baik. Mana aku nek kon pidato ngarepe pejabat-pejabat tak kandak. Sampean mboten usah wiridan kata-kata. Iku ra bangsa kiai ngene. Angger adil ngoten mau mlebu swarga. Aduh. Ya nek bangsa pejabat, bupati, apa gubernur, presiden, ndak usah wiridan panjang-panjang mbopo. Adil itu saja. Ora terima swarga dipayungi engko itu. Adil iku jejeg iku sing angel. Nek soalé seneng iku marakno ora adil, gething marakno ora adil. Nek wong biasa senenge utawa gethinge iku ora berpengaruh apa-apa. Lah nek penguasa pejabat senenge utawa getinge nek kelewat-kelewat itu terus gak adil, kepayah. Ndikne
seneng banget karo kowe mergo kowe mbiyen dadi tim suksese. Terus kowe korupsi terus dijalno ae. Lah kan dia ngrusak itu. Kowe tingin nemen mergo kowe mbiyen ora jagoni ndikne jagoni saingane. Lah engko kowe ngusulno proyek sing pancen kanggo masyarakat tenan ditolak orang mergo manfaate proyek sing mbok ajukan tapi ndelok potonganmu. Mbiyen kowe gak dukung aku ae tek njaluk ngono. Itu kan jadi ngerusak. Nah terus saya ini sepuluh. Lu gak bisa aja lu, usah usah nyalon apa-apa. Jadi rakyat biasa wis. Lu mulai iso adil kok jadi kepengin jadi penguasa jadi segala macam. Itu malah ngerusak. Wa taubatu ta'i taubat ay rujuk ilallahi ta'ala tegese bali ilallahi ta'ala maring Gusti Allah bihali uqdatil israr kelawan mudari bundelane israr. Israr itu dud ora gelem leren itu apa? Delurung. Iya delurung. Bundelane delurung. Anil kalbi saking ati. Delurung itu wong diingi mesti kandhani kok isih ngono ae. Iku isih. Saiki muni njaluk ngapura sesuk dibaleni neh. Ngapunten ya aja dibaleni nggih. Nggih, sesuk baleni neh. Iku israr iku delurung. Bundelan israr iku di pedot ae diudari anil kolbi saking ati sumal kiam mongko keri-keri jumenengi bikulli hakillah bikulli hakin lawan sekabehane hak lillahi ta'ala kedue Gusti Allah ta'ala. Tobat minas syaihi saking wong tua iku khasanatun bagus walakin angin tetapi nih tobat minas syafi saking cah nom iku ahsan luwe bagus ya. Wong tua tobat niku mboten ketahen ora apik wis tua tobat apik tapi cah nom tobat luwe apik neng isih nom tobat luwe apik aja ngenteni tuwek iya nek ngantek tuwek nek ora ngenteni tuwek ora tuwek wal jutu utawi lomo ai ifadatu ma yang bagi tegese menehi faedah barang yang bagi kang prayoga lali iwadin ora krana balesan. Jut itu memberi kebaikan tapi tidak butuh balasan. Nek kowe ngwaki wong butuh balasan iku jenenge dol tinuku ya ora kebaikan itu. Utawi lomo minal agniyai saking wong-wong sugih iku khasanun bagus walakin awanging tetapi ini jud minal fukara saking wong-wong sing ora sugih pekir iku ahsanul luwe bagus. Ana wong pekir kok gelem sedekah itu istimewa banget. Ya nek wong sugih sedekah ya umum ah wong dene duwe akeh kok ngono tapi ya tetep apik. Wong sugih ya apik nek loman itu ya apik wong sugih kok loman. Umumnya kan gak pati loman wong sugih itu. Sebab isane sugih ya mergo gak loman itu. Tapi ono juga wong sugih-sugih sing loman yo enak. Sayyidina Utsman. Wah, lomane gak ada duanya itu. Wong penggaweane goleki wong lesu. Mulai wong sing ora dipakai anu dipakai juga. Jadi contoh agniya sing lomon. Tapi wong pekir sing loman luwe HP eneh. Wal maqalatu salisatu, tapi pengendikan sing nomor telu an ba'dil hukoma saking sementara orang-orang bijak radhiyallahu anhum. Arba'atun qabihah. Patang perkara itu elek. Kosok wang sulih khasan mau khasanah kobihah itu
bahwa utai lafat kobihah iku maya ta'ala ku barangkang berhubungan bikalan ma apa azammu celaan cercaan pemaidu fil ajili yang dalam saiki wal ikob lan sekso fil ajali yang dalam mengko er poyo iwong engko ning kono ana papat elek lakin arbaatan minha akbah tapi ini papat minha saking kobihah iku akbah kulo elek iki kosok wangsule mau nek mau apik ada yang lebih baik sekarang elek ada yang lebih elek azambu ta'i dosa ail ismu tegese ya dosa minasyabi saking cahnom iku kobihun elek tapi wa minasyaihi saking wong tua iku akbah luwe elek cahnom dosa iku elek ini wong tua luwe elek wong tua iku biasanya pengalaman kok bisa ngantek kejegrom itu ya nemenen iku luwe elek nek cahnom ya elek tapi ya elek ini bakas sing lu helek wal istighalu bin dunya utai ketungkul bin dunya klan dunya wis ora lapo-lapo urusan dunya tok nek gak ngitung duit ngitung dagangan ngawasi dagangan nyimpen barang nyimpen wah wis pokoke urusan urusan dunya tok wis ora ana liyane ae bi amti atiha tegese kelawan uga rampene donya barang-barange donya minal jahili saking wong sing bodho iku kabihun elek wong bodho ngurusi donya ora barbar ora ana urusan lain kecuali donya iku elek tapi wa minal alimi saking wong sing alim iku akbahul luwe elek meneh wong ngalim kok urusan kok dunya tok iku piye gimana ini turah pira duwe iki piye wong ngalim kok kama ruwiya annahu kaya dene keterangan ruwiya kang den riwayatake yoma ana ustune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam kalau ngendika sapa Kanjeng Rasul manis dada ilman walam yasdad fi dunya zuhdan lam yasdad minallahi ta'ala illa bu'dan rawahu Dailami iwataki hadis sapa Imam Dailami man sapaning wong isdada kang tambah-tambah ya man apane ilman ngilmune tapi walam yasdad ora tambah-tambah ya wong fi dunya yang dalam dunya apane zuhdan zuhute berarti lam yasdad mongko ora tambah-tambah sapa wong minallahi taala saing Gusti Allah taala ora tambah-tambah illa budan kejaba adoe mestine wong duwe ilmu iku golek ilmu supaya tambah parek karo Gusti Allah lah iki kok tambah ngilmune kok tambah adoh karo Gusti Allah iku sebab apa ya sebab ndekne ora tambah-tambah zuhute ning gone donya tambah ngerti kok tambah zuhud tambah ngerti tambah pinter tambah ngerti nek dunia itu kudu dikuasai orang untuk nguasani awak itu sapi itu kita yang nguasai bukan kita yang dikuasai sapi TV itu kita yang nguasai mergo kita yang beli bukan TV menguasani kita ano kok gaya hidup barang kok sing ngatur kok TV tambah ngalim kok tambah ngono berarti tambah adoh oh Gusti Allah terusna dawuh sing papat kobihah lakin arba'ah minha akbah mau dosa elek kanggo cah enom luweh elek meneh nek wong tua sing dosa sibuk dunya elek kanggo wong bodho luweh elek meneh nek tumrape wong pinter. Wa takasulu fit taat utawi aras-arasen fit taati ing dalem taat ning gone Gusti Allah. Ae muwafaqatu amrillah taala tegese
mengikuti perintah Gusti Allah Ta'ala kok aras-arasan, kembayang aras-arasan. Min jami'in nasi saking sekabehane manusa iku kabihun elek, aras-arasan salat wong biasa iku elek. Wa minal ulama saking ulama wa talabati lan santri-santri. Ai alladzina yatlubunal ilm, tegese talabah iku wong-wong sing padha nuntut al ilma ing ilmu, iku akbahul elek. Sapa wae sing aras-arasen ngibadah iku elek. Tapi luwe elek eneh nek sing aras-arasen iku ulama lan santri. Andani, wong santri kok aras-arasen. Lha sing terus mualaf terus piye? Wa takabbur utawi gumedhe minal aghniyai saking wong-wong sugih iku kabihun elek. Apa sugih terus gumedhe elek. Wa minal fuqara lan saking wong sing pekir iku akbah lu elek. Wong pekir kok gumedhe iku apa? Sing mbok banggakne iku lah apamu. Orang ngene piye? Wong pekir kok meletene ngono. Wong sugih ngono lah ana sing dibanggakno sugih, wong pikir mlete. Guyokno wong. Wal maqad. Kok tapi kene kok akbar kok gak. Kok gak tembunge iku mestine gumedhe kanggone wong sugih iku guyokno. Kanggo wong pikir luwih guyokno wong. Wal maqalatu rabi'atu ta'i pengendikan sing nomor papat kala iku dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam al kawakibu utawi lintang-lintang iku amanun aman di ahli sama kedue ahli langit malaikat-malaikat barang iku tapi fa'idan tasarat mongko tekane buyar ya kau-kau buyar itu ono sing rono sing rene pecah gak karu-karuan maksudnya tanah tafarokot cerai berai tafarokot cerai berai apa al-kawakibu lintang-lintang itu terus cerai berai karena mongko ono apa al-kodo'u itu kodok kodok apa penentuan ay al-hukmul ilahi tegese utusan kang bangsa pangeran ala ahli sama yang ngatasi ahli sama jadi titeni lintang wis sudah bercerai-berai dar wis iku berarti ya, alamat tamat iku ahli sama malaikat-malaikat wis kapundhut kabeh minal invitori saking sentete langit wa toyilan dilempite wa mautil malaikati lan matine para malaikat-malaikat via yang dalam sama iku nek wis lintang iku sing dadi pengaman langit iku lintang-lintang kawakib iki nek zaman biyen iku ya dimaknani lugu ngono ae. Saiki barang ilmu pengetahuan modern iso nyelidiki tentang apa ruang angkasa justru mereka itu mempunyai teori bahwa kiamat itu juga memang kekacauan daripada bintang-bintang, planet-planet itu nanti. Semuanya sekarang ini bisa teratur rapi ngono kuwi lintang iki ning kene matahari di sini, bulan di sini, bumi di sini, bumi iso dikelilingi rembulan, dia sendiri berputar pada sumbunya, diputari bulan, bulan dan dia ngelilingi matahari dengan baik setiap hari ngono terus saya. Ngantek iso dinggo hitungan dino, iso dinggo hitungan bulan, tapi nanti pada saatnya ini sudah mbok kehilangan daya
tariknya apa bagaimana ini kurang, terus engko terus nempel-nempel. Metu karo apa dem-dem to paku-paku sing terus bertabrakan satu sama lain. Nah, pada waktu itu ya wis wassalam itu ahlu langit. Wa ahlu baiti utawi ahli bait ingsun. Ae zurriyati tegese keturunane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Iku amanun merupakan pengaman li umati kedue umatku kabeh. Fa idza zala mongko tekarane ilang apa ahlu baiti ahli bait ingsun kana mongko ana apa al qada apa pesten ketentuan ilahi mau ala umati ing atase umat ingsun. Nek isihno ahlul bait insyaallah umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam isih teruslah waras wiris ora apa-apa. Ku nek wis entek hebat. Min duhuril bidai saking muncule bid'ah-bid'ah wa ghalabatil ahwa'i lan nglindihe hawa-hawa nafsu wa ikhtilafil aqaidi lan pasulayane pira-pira akidah iku wis kabeh saiki iku jare apa wis kurang apa ahlul bait iku padahal akeh habib-habib kodhojo ana sing habib tiruan bareng iku sekarang itu kan kabeh iku wala butul ahwa wis akeh ikhtilaful aqaid gegeran perkara keyakinan keyakinan ini dengan keyakinan sana berbenturan saling menghancurkan wa zuhurir rum nah iki sing rum iki apa sing dimaksud lagi barat apa piye munculnya Roma wa ghairi halan liyane wa ana utai ingsun iku amanun li ashabi aku adalah pengaman li ashabi kedue sahabat-sahabat. Fa idza dhahabtu monggo tekane lunga sapa ingsun ae mutu tegese kapundhut ingsun kanal kodok mongko ana apa ketentuan ilahi ala ashabi ngatasé sahabat-sahabat ingsun. Ternyata betul begitu Kanjeng Nabi tidak ada mulailah minal fitani yang fitnah fitnah mulai sejaman sejak Abu Bakar sudah ada yang tidak mau memberikan zakat lahiran sedelok mergo karena tangan besinya sekabat Umar kabeh do wedi sekabat Umar iku wae sekabat Umar masih terbunuh oleh orang damun wafatnya sekabat Umar terbunuh ketika sholat wal khubub lan peperangan antara Sayyidina Ali dengan Sayyidina Muawiyah podo-podo sahabat wartida tumani irtad lan murtate wong irtad sing murtad ya manang ana sing murtad kaya sing diperangi Sayyidina Abu Bakar iku wahtilaful qulub lan pasulayane perselisihane hati-hati wis nek saiki gak ana pengamane Kanjeng Nabi ra ono sekabu meneh wis sekabat gak ono iki wong kon ngadeg lurus ning gone saf sembayang ora iso dadi tilik ya ning gone masjid-masjid ning langgar-langgar kok sawang ora ono saf sing kenceng ra gak ono padahal ana sajadahe kabeh kadang-kadang malah ning dhuwur ana apa jenenge tali rafia ditulis saf malah ngisor kadang-kadang dikai dicet putih bar saf tetep ora iso lurus kok barisane jamaah gak iso lurus kena apa mergo atine ora lurus. Arti ini ikhtilaf satu sama lain ini. Itu orang-orang ya itu tidak ada yang bisa rukun dengan sesungguhnya tidak bisa. Arti ini orang podo soal.
pengamane gak ono. Wal jibalu utawi gunung-gunung iku amanun pengaman di ahli ardi kanggo ahli bumi iki. Fa idza dhahabat ngono gunung wis do mbledos entek. Wis ilang apa jibal. Kanal kodok mongko on tinemu apa al kodoku kepastian ilahi ala ahlil ardi ing atase ahli bumi. Jadi nanti itu tandane kiamat gunung. Nek bareng gunung ngambekan langit iku mau ya wis puncak daripada kiamat. Wal maqalatul khamisatu tapi pengendikan sing nomor 5 an Abi Bakr ini Siddiq saking sahabat Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu anau setune sahabat Abu Bakar Siddiq kala ngendika sapa sahabat Abu Bakar Siddiq arbaatun utahi perkara papat ail khisal minal khisali tegese papat saking pira-pira perkara tamamuha iku sempurnane papat bi arbaatin kelawan papat meneh. Ada empat hal yang sempurnanya dengan empat. Minal umuri saking pira-pira perkara tamamu sholati utai sempurnane sholat iku bisa jedatai sahwi kelawan sujud loro sahwi. Iku mbayang ana sing kurang sempurnane ditambahi sujud dua kali sujud sahwi. Kina wujudi sababi sujud nalikane wujude sebab sujud sahwi kana klil kauli an mahalihi koyok dini mindah ucapane sholat an mahalihi saking panggonane kaul wadhali kautai mengkono mau ima ayaku nono kalani ento ono paal mangkulu sing dipindah ono iku ruknan rukun koyok pateka au ba'dan utawa ba'd au hay'atan utawa hay'ah kok nggone salat iku ana sing rukun ana sing ba'd ana hay'ah farukun mongko utawa rukun iku yasjudu linakrihi iku sujud linakrihi sebab mindah rukun mutlakon secara mutlak harus wal ba'd utawa ba'd ingkana tasahudan kaya lamun ana ya ba'd iku tasahudan tasahuda awalin ngono tasahud lorone awal tasahud awal kadzalika iku semono uga yasjudu sujud sahwi wayahe kowe tasahud kali-kali gak tasahud sujud sahwi amal kunut ana dene kunut fa innanaklahu mongko stune mindah kunut because di kelawan sengaja kunut sajadah mongko sujud nek kowe sengaja mindah nggone kunut mestine apa jenenge bar iktidal iki durung rukuk wis kunut au because di zikri utawa kelawan sejo zikir fala mongko ora nek niate zikir kunut kuwi ya ora nganggo disengkapi mek sujud sahwi. Wal hai'atu sing hai'ah iku layas judu ra sujud sapa wong linak liha krana mindah hai'ah ila surah kejaba surah nek surah diwaca ning dipindah ning tempatnya kaza afadau saya kaya mengkono memberi keterangan sapa saykhuna guru kita Ahmad An-Nahrawi wa tamamu saumi utawi sempurnane poso kowe saiki poso iku ya wis sempurna tapi sempurnane ae saum Ramadan bisa zakatil fitri kelawan sedekah fitri apa jenenge zakat fitrah itu sempurnane poso qala Allahu taala dawuh sapa Gusti Allah taala wa alal ladzina yutikunahu fidyatun ta'amu miskin wajib yang atasnya wong-wong yutikunahu nek mbok maknane yutikunahu sing mampu sapa alazinahu ing bayar fidyah moko bayare to'am mas miskin memberi makan seorang miskin ana sing orang ngono nek maknani wa alalazina yutikunahu ay wal alalazina la yutikunahu nek yutikunahu nek buanglah
gune ning gune poso alaladzina layutikunahu sing sapa wong ora kuat poso bediatu to amu miskin. Padahal Imam Nawawi termasuk sing arep mau mergo iki ana tulisane wa dhamir fi yutikunahu utahe dhamir ning gune yutikunahu iku iku rajiun bali lil fidyati marang fidya li'annahu karena sebuah domir iku mutaqaddimun rotbatan iku ndisi'i rotbatan secara tingkate wal makna utai maknane iku wa ala ladzina yutikunal fidyah. Jadi ini bukan sing menganut aliran yang menyatakan bahwa yutikunahu ae la yutikunahu tapi ya pancen yutikunahu iku cuma hune rujuke ning fidyah maknane wa alal ladzina yutikunahu lan ing atase wong-wong sing wajib ing atase wong-wong sing kuat al fidyata ing bayar fidyah wa iya bayarane fidyah iku to'amu miskin makani orang miskin wal muradu ta'in yang dikalpake minat to'am misalnya to'am iku sodakotul fitri ya, zakat fitrah iku li'anna Allah ta'ala karena setunik Gusti Allah ta'ala zakaro hazil ayat nutur ing iki ayat akibal amri bisiyam jadi ala ladina yutikunahu iki jadi wong sing poso iku nek sing mampu yang bayar fidyah sing dimaksud adalah zakat fitrah alasane mergo dawuh iki akibal amri bisiyam ngiring-ngiringi perintah bisiyam kelawan poso kama amarallahu ta'ala kaya dini perintah sapa Allah ta'ala bitakbiratil id kelawan takbir-takbir id akibal ayatis taniyati ngiring-ngiringi ayat sing kedua keterangan iki kama fi fathil khabir kaya dini keterangan sing ana ing dalam fathul khabir tafsir fathul khabir iki gue nembok gula ini tafsir liane mungkin beda menen keterangannya wong mufasir ya pirang-pirang ya wa tamamul haji bil fidyati utawi sempurnane kaji ku bil fidyah lawan fidyah wahia utai fidyah di dalam haji iki iku ima zabkun na'an ono kalani nyembelih wedus rumangkang aul amdad utawa mud-mud ida wujida sababuha tetkalane ditemu apa sababua ono wong sing melanggar iki iku ono sing bayar dam nyembelih wedhus apa saponto ono sing sekedar membayar dengan gandum apa beras sekian mud nek tinemu apa sababua sebabe fidyah alladzi yujibuha kang wajibake ya lazi ha ing fidyah au ya sunu au to nyunatake ya lazi ha ing fidyah au lam yujad utawa ora ketemu ora ana sing wajibna ora ana sing nyunahke tapi bal fa'alal fidyah lil ikhtiyar ngelakoni fidyah apa wong al fidyah ta ing fidyah lil ikhtiyat kanggo ngati-ngati ana wong sing ngati-ngati ku hajiku ben mabrur tenan aku nek tak eling-eling ya gak ana salah ku aku gak nglanggar aturan blas ora nglanggar aturan ihram blas tapi ya sah hati-hati ini aku tak nyembelih wedhus iku ya ana sing ngono. Wa tamamul iman utai sempurnane iman iku bil jihadi kelawan jihad ae bidu'a tegese kelawan ngajak ila dinil haqi maring agama sing bener kama qalahu Sayyid Ali Al-Jurjani. Jadi berjuang ini tidak hanya terus maknane perang itu enggak
bisa juga ngajak ke dalam agama yang hak, dakwah sak piturute itu juga jihad, ya, bahkan apa mengentaskan, mengangkat derajate orang-orang Islam yang terpuruk menjadi sejahtera, itu juga jihad. Kandane sapa iku? Kama qala Sayyid Ali Al-Jurjani, kaya dene keterangan sing ngendikake Imam sapa Sayyid Ali Al-Jurjani fi ta'rifat ing dalem kitab Al-Jurjani sing jenenge At-Ta'rifat, kuwi nek kepengin roh niku. Apa sing jenenge jihad? Delok ning kono ana. Jihad adalah ini. Apa sing jenenge Islam ana niku. Apa sing jenenge ibadah? Komplit itu kitab Ta'rifat. Wal maqalatu sadisatu utai pengantikan sing nomor 6 iku an Abdullah bin Mubarak, saking Abdullah bin Mubarak. Siapa Abdullah bin Mubarak? Hafidul Qadi Nuh Al-Mirwazi, putune Al-Qadi Nuh Al-Mirwazi. Dawe bin man sholla kulla yaumin isna asrata rakaatan, sapane wong sing sholat kula yaumin ing dalem saben dina isnatai asrata rakaatan, 12 apane rakaatan rakaate. Sing sapa wong sing sholat 12 rakaat. Salat sunat iki mbok hitung sing wajib-wajib bareng. Wa hiya utawi isnata asrata rakaatan iku apa ae? Rakaatani qabla subhi. Rong rakaat sadurunge subuh. Warok atani papat itu. Warok rong rakaat qabla zuhri sadurunge zuhur. Warok atani lan rong rakaat ba'da sawise zuhur. Wa arba rakaatin lan papat pira-pira rakaat qabla asrin sadurunge asar. Warok atani randong rakaat ba'da maghribin sakwise maghrib. Jumlahe 12. Nek ngoten kenging napa? Faqat adda haqqas salat. Moko teman-teman wis nekani sapa man haqqas salati ing hae salat. Likauli krana dawuh Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Rahimallahu ngrahmati sapa Allah imro'an ing wong lanang sholat kang sholat sapa imro'an qoblal asri arba'an sakdurunge sholat asar arba'an patang rekaat. Wa kana sallallahu alaihi wasallam lan ana sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku yusolli sholat ya Kanjeng Rasul qoblaha sakdurunge sholat asar arba'an patang rekaat. Bifaslin bainahuma bainahuna bitaslim, kelawan misah bainahuna antarane papat mau bitaslimi kelawan salam. Jadi patang rekaat salami pemindu, gak patang rekaat terus langsung, gak kaya sholat asar yang gak sholat rekaat salam, sholat rekaat salam baru sembahyang asar. Walid Tabrani aniku kedua Imam Tabrani utawi hadis iki man sholat arba rakaatin utawi sapane wong sing sholat ya man arba rakaatin ing papat pira-pira rakaat qoblal asri sadurunge asar, haramallahu mongko ngaramake sapa Allah badanahu ing badane man ala nari ing atase neraka. Kowe nek sembahyang patang rakaat dua rekat jadi patang rekat sak durungi asar, sak durungi asar iku menurut Kanjeng Nabi riwayat Imam Tabrani Gusti Allah ngaramake awakmu saka neraka. Wa naqala lan nukil sapa Asy-Syaikh Khalil Ar-Rasyidi minad Dimyati fil Madjaril Rafi ing dalem kitab Al-Madjaril Rafi min khabari muslimin saking hadis Imam Muslim, ma min abdin ora ana tahe seorang pun kawula yusolli kang salat ya abdin lillahi taala karena Allah taala fi kulli yaumin ing dalam setiap hari sintai asra tarakatan
ing rolas apane rokaatan rokaate tatawuan secara sukarela ati ing golek kesunatan ghaira faridatin ora termasuk salat faridah illa bana kejaba mbangun sapa Allah taala Gusti Allah taala lahu kanggo abdi mau baitan ing omah fil jannati ing dalem swarga. Iki sing dienggo dalil Abdullah bin Mubarak ngendikake ngono mau. Tapi wong sing kowe nek sembahyang setiap hari itu 12 rakaat, sembahyang 12 rakaat sunnah rinciannya seperti tadi itu, kowe dibangun omah ning gone swarga. Zadat Tirmidzi nambahi sapa Imam Tirmidzi arbaan qobla zuhri ing patang rakaat qobla zuhri sadurunge zuhur wa raka'ataini lan rong rakaat ba'da sakwise zuhur wa raka'ataini lan rong rakaat ba'dal maghrib wa raka'ataini ba'dal isya wa raka'ataini qobla sholatil ghadat sadurunge sholat esok. Wali Tabrani lan iku kedua hadis Imam Tabrani man bisa paning wong sing sholat ya man qobla zuhri sadurunge zuhur arba rakaatin ing papat pira-pira rakaat kaanna matahajjada kaya-kaya tahajud sapa man bihina kelawan papat mau min lailati saking bengine man kaya tahajud padahal tahajud ana tahajud awan itu ya kowe sembahyang patang rakaat sadurunge zuhur wa man sholahunna sapane wong sing nyalati ing patang rakaat mau ba'dal isya isya wise isya kamis lihina mongko kaya dene sembahyang patang rakaat min lailatul qadri ing dalem Lailatul Qadar. Kowe ora usah golek-golek Lailatul Qadar. Janji bar isya kowe sembahyang patang rakaat iku wis padha karo kowe sembahyang pada Lailatul Qadar. Wa min sana lan saking kono kala dawuh sapa Ibnu Mas'ud. Dari dawuh-dawuhe Kanjeng Nabi iku lho maksude. Dawe laisa sayun ora ana apa suci-suci yak dilu salatal lail sing bandingi salatal laili ing sembahyang bengi min salatin nahari saking sembahyang awan illa arbaan kejaba patang rakaat qobla zuhri sadurunge zuhur. Dadi sembahyang bengi itu top pokoke gak iso dilawan mek salat awan kecuali patang rakaat sadurunge zuhur. Itu kan podo karo iku mau kadis mau. Wafat luhuna la sholatin nahar utawi keutamaane arbaan qobla zuhur ala sholatin nahar ing atase sembahyang awan iku kafadul jamaati kaya utamane sembahyang jamaah ala sholatil wahidi ing atase sholat ijen. Wa kana lan ana sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam yusil yusallihina nyalati sapa Kanjeng Rasul ing patang rakaat qobla zuhur mau wa yutilu lan dawaake Kanjeng Rasul fihina ing dalem patang rakaat zuhur mau arruku aing ruku'e wa sujud lan sujude. Kanjeng Nabi nek salat qobla zuhur patang rakaat kuwi ruku'e mbek sujude suwi banget. Bidu kalau nek ngimami sedengan kanjeng Nabi iku. Mergo apa? Mergo ya ana sing ngetutno pirang-pirang iku ana sing tuwa ana sing enom. Dadi memperhatikan yang makmum kanjeng Nabi iku nek sembahyang jamaah ngimami ora sepanjang kayak nek sembahyang dhewe. Kanjeng Nabi sembahyang dhewe rukuk suwine ra kalah sujud ruwine ra kalah. Mulane ngantek sukune aboh barang kuwi kan gara-gara ngono kuwi. Nek wong saiki kan bedone sembayang dhewe cepet, sembayang bareng wong-wong suwine ra karuan. Wa yaqulu inna sa'atun tuftahu fiha abwaabus sama
innaha setuhune saat iku ketika ngedawuh sok Kanjeng Nabi, kenapa kok rukuknya panjang, sujudnya panjang? Karena setuhune saat itu, saat qoblah zuhri itu, iku saatun saat tuftahu sing dibuka dia ing dalam saat apa abwabu samai lawang-lawang langit. Wa ukhibu mongko demen sapa ingsun ayas utayento ayas asayento munggah li kedue ingsun fiha ing dalam saat kuwi apa amalun sholihun amal saleh. Saya ingin pada saat pintu langit terbuka itu amal soleh saya naik ke sana. Itu Kanjeng Nabi, orang yang sudah sebaik itu. Kene kok gak butuh ngono-ngono kuwi. Wa man shoma min kulli syahrin salasata ayyamin, sapane wong sing poso ya man min kulli syahrin. Bisa tutuke dawuh mau saja. Mau man shalla arba'a raka'atin, saiki man shoma wong sing poso min kulli syahrin ing dalam setiap bulan poso salasata ayyamin telu pira-pira dina. Nek kowe mau sedina sembahyang 12 rakaat, posone sebulan ping 3 dina. 3 dina tok ae cukup. Man shoma min kulli syahrin salasata ayyamin wa hiya utai salasata ayyamin iku al ayyamul bid, yang disebut dengan hari-hari putih. Wa hiya salasa asyara, tanggal 13 bulan. Wataliyaha wataliyahu lan loro sing ngiring-ngiringi salisa asyara, tanggal 13, 14, 15. Nah, itu pas bulan gede itu, hari putih mulanya disebut. Tiga hari itu pada hari-hari itu yang baik. Illa fil hajjati, kejaba ing dalem nalika haji. Yasumu poso asadisa asyara ing hari ke-16, 15, 15, iku kan 13, 14, 15 kanggone sing ora kaji. Ing kaji itu nanti tanggal 16. Au yauma utawa satu hari ba'dahu sakwise tanggal 16. Sebagai badal salisa asyara gantine tanggal 13. Kenapa kok tiga hari saulan? Wa hikmatu kauniha salasa, utawi hikmahe enake poso dalam satu bulan kok tiga. Kauniha iku annal hasanata, setuhune kebagusan iku aturane bi asri amsaliha kelawan 10 piro-piro padanane khasana. Pasaumuha mongko utai masani telung dino, saumuha masani salah satu ayamin iku kasaumis syahri koyok dini poso saulan kuli sekabiani. Mergo aturane kan ngono, nek kue ngelakoni apik siji iku sama dengan 10. Mbiyen sembayang iku kan 50 nek cara Isra Mi'raj eko. 50 dikorting-korting karek 5, tapi sama dengan 50. Mergo setiap khasanah dihitung 10 ambekan Gusti Allah. Nek kowe saulan poso 3 dina, 3 ping 10, 30. Jadi padha karo poso saulan. Amin. Jadi setiap bulan kamu itu poso. Padahal mau telung dino. Walidzalika krana araiki yahsul hasil apa aslu sunnati asale sunnah bisaumi salasatin min ayyi ayami sahr, poso telung dino min ayyi ayami sahri saking endi wae pira-pira dino wulan kuwi. Jadi diambil dari hitungan 3 sama dengan 30 ini, ada yang berpendapat bahwa poso 3 hari itu tidak harus ayyamul bid, hari apa saja pokoknya telung dino. Saulan itu pokoknya telung dino poso, kowe padha karo saulan becetet poso. Kada fit tuhfa, kaya mengkono keterangan fit tuhfati dalam kitab tuhfa.
wong sing poso sakwulan telung dino fakot ada hak kosia mongko teman-teman wis netepi sapa wong nekani sapa wong hak kosia min hak e poso wa mangkoroa sapane wong sing maca kula yaumin ing dalam saben dino mi'ata ayatin 100 ayat dadi kowe nek saben dino 12 rakaat poso sakulan telung dino maca Quran setiap hari mi'ata ayatin 100 ayat fakot ada mongko teman-teman musnukani sapa man haqqal qiraati ing hae maca Quran. Masyaallah. Maca 100 ayat. Wa qiraatul minjiat. Wa qiraatul minjiat sab'a. Lan maca ayat-ayat sing nyelametno as-sab'at sing 7. Iku aula luwe utama. Jadi iki menurut Imam Nawawi ya, jadi pokoknya nek iki mau dawe Abdullah bin Mubarak pokoknya sedino itu 100 ayat ayat apa. Nah, Imam Nawawi ngendikake nek ayat-ayat sing nyelametno munjiat sing 7 iku luwih apik meneh. Wa hiya utai al-munjiatu sab'ah iku alif lam mim tanzil wa yasin wa fusilat wa dukhan wal waqi'ah wal hasr wal muluk apa rokalawi iku muluk iku munjiat iku nah iku wae saulan pisan jerung karuan kowe iki malah kon sedina wa ayyakra alan yen to maca sapa wong ida asbaha tatkalane isu-isuan wa ida amsalan tatkalane sore-sore esok ambek sore iku apik maca awa ilal hadid kawitane surat hadid sahab sabbahalillazi niku wa khawatimil hasr lan akhir-akhire surat kasr alladzi la ilaha illa huwa apa itu alimul ghaibi wasyahadati wa huwar rahmanur rahim itu tidak terus wal ikhlas lan surat ikhlas ini yang paling gampang ini surat ikhlas kul huwallahu ahad iku wal muawwidzata ini lan muawwidzah loro kul a'udzu birabbil falaq wa kul a'udzu birabbin nas tapi salasan-salasan ping telu ikhlas ping telu muawwidzatan ping telu waman tak sedako sapane wong sing sedekah ya man fi jumatin ing dalam dina jumat bidirhamin kelawan sak dirham sapa wong sing sedekah ing dalam dina jumat sak dirham au bima yusawihi utawa barang sing senilai dirham mergo ning kene ora nganggo dirham iku saiki yo ning gone Arab ora nganggo dirham nganggo real kira-kira ya 10.000 lah 10.000-an sedina jumat kok sedekah 10.000 pakot ada hakos sedekah moko teman-teman wis netepi sapa wong hakos sedekah iki ing hake sedekah nggo jumat 10.000 nggo jumat mbok punjuli tambah akeh apik neh oh duit kondi ngenteni sedekah malah wal maqalatus sabiah pengendikan sing nomor 7 kala Umar ngendik dawuh sapa sahabat Umar Umar bin Khattab radhiyallahu anhu al buhulu arba'atun utawi pira-pira samudra ae al mutasiyah tegese sing jembar al jamiah sing nglimputi ku arbaatun ana papat minal anwa'i saking macem-maceme segara iku maceme ana papat nomor siji al hawa utawi hawa nafsu iku bahru dzunub iku segarane dosa-dosa ae mailanun nafsi tegese kecenderungane nafsu
ila sahawatiha maring sahwat-sahwate nafsu min ghairi talabis syar'i saking tanpa tuntutane syarak iku jami'un ngumpulake lidzunubi marang dosa-dosa. Maksudnya segala itu ngumpulnya segala macam, kayak segala itu ngumpulnya segala macam, ada iwak, ada mutiara, tapi nek hawa itu ngumpul lagi dosa-dosa. Wan nafsu tawi nafsu, nafsu amarah iku bahrun segor, baharus syahwati segarane syahwat-syahwat. Ae an nafsul amarah tu nafsu sing perintah elek iku nafsul amarah tu besuk wahya utawi nafsul amarah iku alati tamilu sing cenderung ya lati ilat tabiatil badaniyah maring wateke awak badan bangsa biologis wa ta'muru sing perintah ya lati bilazati kelawan kenikmatan-kenikmatan nafsu sing ngono iku mau jami'atun ngumpulake li harakatin nafsi maring gerak-gerake nafsu fahiya mongko utawi nafsul ammarah iku ma'was surur iku panggonane kejahatan-kejahatan wa mamba'ul akhlak azamimah lan sumbere pekerti-pekerti sing cinelo wal mautu taipati iku bahrul akmar itu lautnya umur-umur birak ail maut tegese matiku jamiun ngumpulake lil akmari marang umur-umur wis umur kabeh ngumpul wis mati wa fi nuskhatin dan ana ing siji nuskah liyane nuskah iki utawi redaksine bahrul akmal bilam ora bahrul akmar tapi bahrul akmal. Ya. Ini mungkin kaitannya ambekan wacanane Cina ambek wacanane Jepang. Jepang yo akmal ya akmal. Cina akmal yo akmal. Yo no nuskah sing akmal dadi maut itu adalah segorone ngamal-ngamal. Fahia mongko utawi bahrul akmal iku kakauli ba'dihim nek nganggo bahrul akmal kaya jawe sementara ulama al mautu sundukul sundukul amal utai kematian itu adalah peti wadai amal wal qabru dawe Sayyidina Umar utawi kuburan iku bahrun nadamat iku segarane kegetunan-kegetunan, kekecewaan-kekecewaan. Al-qabru ay al-barzahu, tegese barzah al-fasil sing misah baina dunya antaraning dunya wal akhirati lan akhirat iku jami'un ngumpulake li anwa'il humum maring macem-maceme kekecewaan-kekecewaan, kesedihan-kesedihan. Alati yatamanna sohibuha kang mengharap sapa sohibuha wong sing duweni lati humum mengharapkan anaha ing setuhune lati humum iku lata kok ora terjadi. Mengharap ah bak mula gak ngono, ah bak mula aku ngene, ah ngono. Aku kok ngonoi kopi ye ngonoku. Wal makolatu saminatu tai makolah sing nomor walu an Usman radhiyallahu anhu saing sahabat Usman radhiyallahu anhu wajad tu halawatal ibadah nemu sapa ingsun halawatal ibadah ti ing manise ibadah fi arbaati asya'a ing dalem papat pira-pira perkara. Nah waluha utai kawitani arba'ah iku fi adai faraidillah ing dalem nekani melaksanakan fardu-fardu ni Gusti Allah baik yasiriha
sidike faraid wa asiriha entenge faraid wa asiriha lan abote faraid. Sayyidina Utsman itu nikmat banget nek iso nglakoni fardu-fardune Gusti Allah. Sing enteng, sing berat, semuanya nikmat bagi Sayyidina Utsman. Aku kue semuanya abot wasani utawi. Wasani utawi sing kaping pindho fitna bi maharimillah. Aku ya rumangsa nikmat nek ngedohi fitna bi maharimillah. Ing dalem ngedohi perkara-perkara sing diharamake Gusti Allah, sahiriha cilike maharimillah wa kabiriha lan gedene, gedhe cilik pokoke aku iku nikmat nek iso ngedohi. Wa salisu tae sing ketiga, fil amri bil ma'ruf, ing dalem perintah bil ma'rufi kelawan sing ma'ruf. Ma'ruf iku apa? Wa huwa utai ma'ruf iku kullu ma yahsunu, segala macam barang sing bagus fisar ing dalam syarak. Wabtigha isawabillahi lan amri ganjarane Gusti Allah. Wa huwa utai ibtigha usawabi iku min atfil illah, termasuk atape alasan alal makluliha yang atase sing diwenehi alasan ibtigha usawabilah. Warabi'u ta'i sing nomor papat finnahyi amnil mungkari, yang dalam ngelar nyegak anil mungkari saking kemungkaran. Apa mungkari? Wahuwa ta'i mungkari kumalaisa fihi ridollah, barang kang ora ana fi ing dalem ma apa ridallahi ridani Gusti Allah taala, sesuatu yang tidak diridani Gusti Allah, baik min kaulin saking ucapan au fi'lin utawa tindakan. Wal ittiqa uran ittiqa menghindarkan diri al ikhtiras min ghadabillahi saking bendune Gusti Allah taala, jangan sampai kena bendune Gusti Allah taala. Wa huwa min atfis sabab alal musabab, iki termasuk ngatap sebab terhadap musabab. Bundel wal maqalatu tasiatu tai pengendikan sing nomor 9 qala ngendika sapa Sayyidina Umar ai Sayyidina Utsman aidon halimaneh radhiyallahu anhu arbaatun papat minal khisali saing pira-pira perkara iku zahiruna fadilah, lahire papat iku fadilatun keutamaan ai khairun katsirun, tegese kebagusan sing akeh. Wa batinuhunna utawi batinuhunna an batine papat iku faridotun kewajiban farido, jabane fadilah ngono ae utama, tapi jerone itu fardu ae wajibatun. Apa iku papat? Mukhalatatus sholihin, mempergauli orang-orang yang soleh, kumpul-kumpul wong soleh itu utama. Al-qa'imina bihukukillah, wong soleh itu tegese sing jumenengi bihukukillah kelawan hak-hak Gusti Allah taala, wa hukukil ibad lan hak-hak kawula-kawula. Sing jenenge wong soleh itu hak Gusti Allah mbok penuhi, hae kawulane Gusti Allah mbok penuhi. Apik karo Gusti Allah, apik karo kawulane Gusti Allah, iku sing jenenge wong saleh. Ngumpuli wong saleh iku fadilatun keutamaan. Wal iktida utawi nulodo bihim kelawan sholihin fi ahwalihim sholihah, ing dalem perbuatan-perbuatane sholihin as-sholihati sing bagus iku fariyadotun kudu. Apik kowe kumpul wong saleh, tapi ngetutno wong lakune wong saleh iku kudu.
cuma kumpul tok bloko-bloko mau ngancani ngopi kopi ngono ae. Lakune sing apa iku ditutno. Wa tilawatul Qur'ani utai maca Qur'an iku fadilatun keutama wal amal utai ngamalake bi kelawan Qur'an ae bima tegese kelawan barang fil Qur'an kang ana ing Qur'an minal awamiri nyatane perintah-perintah wan nawahi lan larangan-larangan nek ana perintah mbok laksanakno nek ana larangan ora mbok lakoni iku faridatun faridah faridah iku kudu harus. Wa ziyaratul kubur utai ziarah kubur ae kubur sholihin tegese kuburane wong saleh-saleh iku fadilatun utama. Wal istidat utai siap-siap laha kanggo kubur ae tahayyuk tegese siap-siap lidukhulil qabri kanggo mlebu kuburan bi fi'lil a'mali sholihati kelawan nglakoni amal-amal sing saleh iku faridhatun kudu. Ziarah kubur iku apik, tapi mempersiapkan diri untuk masuk kubur itu faridhah harus. Wa ziyaratul kuburi utai ziarah kubur iku imali mujarrad tazakuril maut ana karane kanggo mohong eling mati. Ada yang semata-mata ziarah kubur itu hanya untuk supaya ingat mati. Wal akhiratilan ing eling akhirat. Kowe gak tahu ziarah kubur ya ora tahu eling mati. Wong sing ziarah kubur ae arang-arang eling mati, apa meneh sing ora tahu ziarah tambah blas ora tahu. Pataku nubiru yatil kubur ziarah kubur ana sing namung semata-mata ngelingke mati. Pataku nu mongkono apa ziaratul kubur sing ngono mau iku biru yatil kubur lawan nyawang kuburan ngono ae min ghairi makrifati ashabia saking tanpa ngawerwi sapa sing manggon ing kubur mau ashabul kubur. Ora peduli sapa kuburane sapa, wong kanggo eling mati tok kok. Sangger mbok ingeti ngono ae mulane ning kerapiak kuburane sapa ae. Walau kuburul kafirin, senajan kuburane wong kafir-kafir. Iku nek kowe ziarah kubur mok hanya ingin supaya ingat mati. Tapi ana sing auli nahwi duain. Ana sing bangsane kanggo donga. Nek donga bareng ya fatusanu mongko disunatake apa ziarah kubur iku likulli muslimin kedue saben-saben wong Islam. Ana meneh sing auli tabarruk doa ziarah kubur untuk ngambil berkah. Nek ngene iki ya fatusanu mongko den sunatake li ahlil khairi. Ziarahnya ini gue ahlil khair, gak ahlil khair gue berkah piye. Ana meneh sing awli ajai hakim untuk memenuhi hak kasodikin kaya ziarah ini gue kanca wa walidin lan bapa wong tuwa ana ya. Wa iyadatul maridi utawi tilik wong lara iku fadilatun utama. Wa tikhazul wasiyati utawi gawe wasiat iku faridhatun perlu. Kowe tilik wong lara terus aku engko nek lara piye ya ndelok larane wong iki kok aku nek lara tak wasiat. Wasiat itu faridah. Qala dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam al mahrumu tai wong sing cinegar dine ora mendapatkan apa-apa itu al mahrum gak entuk apa-apa iku man khurima wong sing dicegah al wasiat ing wasiat. Wong kok ngantek ora wasiat iku berarti gak entuk apa-apa ai al mahrum minas sawab tegese sing
dicegah, dihalang-halangi tidak mendapatkan minas sawabi saking ganjaran wal khairil azim lan kebaikan sing agung man muni aminal masya wong sing dicegah ya ma minal wasiati saking wasiat ora wasiat apa-apa. Rawahum liwetake hadis apa Ibnu Majah an Anasin sang sahabat Anas. Qala sallallahu alaihi wasallam tau sapa kanjeng Rasul, man mata ala wasiatin mata ala sabilin wa sunnatin. Sapane wong sing mati ya man ala wasiatin ning atase tinggal wasiat, mata mongko mati sapa man ala sabilin ning atase dalane Allah wa sunnatin lan sunnah Rasul. Terus apa itu? Wa tuqa lan ketakwaan, wa syahadatin lan syahadah syahid itu, wa mata lan mati sapa man maghfuran lah kali di ngapura pola human wasiat itu tegese ora kok wasiat supaya aku engko dikubur ning ngene misale wit ringe nembung sene ngono-ngono juga wasiat maksudnya wasiat iki bandaku engko nek turah dinggo mbayar utang sak piturute tulung eko kancaku sing pikir eko di kei iki semene semene kaya apa sini Allah yarham Kiai Ali Maksum itu duit-duit pirang-pirang itu diwasiatno, wasiatnya wis ditulis di gawakno santri ini ono catetane kabeh iki ganggu iki ganggu iki ganggu iki ganggu pulan iki ganggu pulan iki ganggu pulan sing dikeki ora ngerti termasuk keluargane barang gak ngerti jadi kabeh rata putra-putrane dikeki kabeh adi-adine pun kabeh kanca-kancane santri-santrine sing ora duwe kabeh ana tulisane ning gone amplop iki wasiat sing ngono kuwi sing nek mati nganggo wasiat kuwi matine ala sabilin wa sunnatin wa tukon wa syahadatin wa mata maghfuran wal maqalatul asyirah wallahu a'lam.